Terus pone. Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. Ora Mas Bahlil. Apa? Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang. Mosok ganteng. Ganteng. Yo lanang. Lanang po. Yo separo lanang separo ora. Lanang akeh saiki jadi-jadian. Lho niki Luar biasa. semangat ya, Nduk. Iya, thank you Mas. Sampai diranti warga masyarakat Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Inggih luar biasa. Niki perang bintang. Nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Dedi. Dene kenpe mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndoke luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih.